Aduh, sing gak bagian senjata wae digo. Oh iya, kayak lo senjata Aku berdiri aku lho. Ayo upil sik ayo, upil sik ayo. Alah upil iki. Ayo Mas, dan di salto ya toh. Langsung murane Mas Widi iki lho. Mas Widi. Mas Widi murane. Aja ngene, Mas. Nek kono lho dinteni ning kono, kok tak saturono. Ndang. Iki biar kena. Sopo Debele, jenenge debele. Yo, satu sik. Wes sik ditulis ora. Eh, satu sik, satu sik. Balik ngene. Ya, ya. Ini asik jare. Ini ya. Ini sih. Ini sih. Ciri-ciri loro kabeh anakmu to, Pak? Kabeh anakmu iki. Masa anakku lanang kabeh. Anak kabeh. Jenengmu sapa? Andra karo Arka. Andra karo orane sekolah kan, orane kene padha ae jenenge. Ya, betul Sak jenenge. setahun sekolahane ya Arka padha iki. Kowe kan wis salto. Terus mau ning Pak kan urung. Ini Pak Widya. Widi. Karo nama. Sitoke kowe barang. Iki satu dhisik kok kae iki. Wong kae satu nang bae. Heh? Kita satu nang. Gak salto lah. Kowe sik ora iso sekolah sapa? Iso. Sik, salto sik. Kok Kowe iki rong satu. urung salto satu. Dua lu. Satu sik kene kono. Kowe kan urung mantep. Saking semangatnya Mas. Elek saltone nek oke nek gaya katak kelompat barang nek. Sing kiri dhewe, Sing kari dhewe gajah duduk. kalau wis kowe wis ta? Wes, Yo wis, wes, wes ya, sak jalan ya. wis ah. Wes, wes. Bae siji-sijine wes. Bolone kono. Terus lah. Nah, saiki dia dhewe. Dhewe. Coba. Ready yo ready. Ready Mas. Wis Pak Kusik. Wis Pak Wes Kusik. gaya katae. Aku tak gaya gajah duduk.
Oleh piro? Iki lho gue nguyoh ning murah lho. Gue nguyoh ning desa ngomong murah iki iso. Oh alah, Ben aku enek gambar dayake. oh iya. Enek gambar dayake. Iki DP-ne Mas. Iki DP iki. DP. Kok baru iku tole tambahin. Jadi kok nek nempel aku yang nombok 1000. Gue nguyoh ning murah. Lah dicepakno lho. Mosok ya. Wis wis lho. Ora kurang ya. Ora kurang ben adol bae iki. Baki. Wes satu sing tenanan Mas. Itu Pak Widi tak ada. Wis dikeki. Acarane apa lagi kok? Acarane apa? Sunatane Pak Udi. Sunatan. Nggih. Sunatan. Oh, alasan disunat ya Pak Widi. Pak Udi dhewe. Masuk ya sunat Pak Widi. Ya. Ini wis gandeng. Iya deh. Wis didelekno ae katoke Jawa ya Pak. Sunatan Mas. Didongak-dongakne. Sapa sing disunat? Disunat sinten ta, Pak? Sing ndi to, Bang? Sing diam. Biasane go kuplo iki sunat. Di lo lagi. Iki. Niki ta? Nggih. Nggih. Nanti kita ini. Go kuplo biasane Biasane iki sing sunat iki nggih kupluk lho kalau sing kudu angkut. Oh, kae lho wong iki lho. Lah biabang. Biasa. Ayo Pak, betul Mas ini Mas. Ini Mas. Wis bareng burung ya lakone. Oh lah. Oh lah lakune lancar kok. Niki biantane. Ganteng ya. Tidak. Kok erek di kabeh. Pengen joget sih apa wis garing lho? Wis garing burung. Pun. Aku nek kita diucap lho gagah guru sopan. Masa wis garing. Wis delok. Ayo motor lanange kudu kok tidak saiki. Coba jenenge iki. Mas Arul. Mas Arul. Kelas berapa? 8 apa? Lho kok SD atau 8? Jadi kelas 8 ki SMP ta. Pada pada pernah Mas, itu pernah. Itu enggak. Mas apa nih? Arul, Mas Arul. Ini putrane jenengan, Pak? Ini Bapak Umrul. Tenang. Nah, ayo Mak didungane Mak rene Mak. Pun. Wadah sampean malah. Adik Pak Widi. Pak Widi. Berarti iki adik yo ya. Kok sunatan malah ditanggapne adike. Ya Pak Widi ini kapan? Ayo Mas didongakno Mas. Nggih. Wis siap? Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Mas Arul diberi kesuksesan, kelancaranipun, panjang umur, panjang rezekinya. Aku dongakne wis. Wis. Ya tak dongakne. Muga-muga Mas Arul kita kena dinggo. Kuwi donga. Kuwi donga ya? Donga. Nanti pacar berarti. Tuh. Kok iso duwe pacar? Ya wis kelas 8 kuwi biasane. Wis. Saiki gendong ora rek? Mboten. Lah kok iso ora? Gajole ndi? Oh kuwi. Lha iki sapa iki? Iki sapa iki? Wes, iki. Sing duwe ya. Pacar iki. Awake malah budak ae. Obat lomba. Ayo ki Mas Arul. Tas.